Kamu sekolahnya kelas berapa tadi? 3. Berarti sudah hafal Pancasila? Sudah. Hafal? Hafal. Saya coba Pancasila. Pancasila. Coba, saya yang ngomong, kamu yang melanjutkan, oke? Pancasila. 1. Loh. Yang ngomong 1 saya. Kamu yang melanjutkan saja, misalnya saya Pancasila 1, kamu Ketuhanan Yang Maha Esa. Paham? Paham? Paham. Yes. Pancasila 3. Persatuan Indonesia. 2. Kemanusiaan. Loh, sese. Ketuhanan Yang Maha Esa. Kerak. Ya, se. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ah, bener. Oh, aja ngguyu kae. Ayo saya dibaleni. Pancasila 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 3. Apa? Sese, tak urut dikit ya Pak ya. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. Rapopo diurut dikit rapopo. Ayo 3. Aku tak urut. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. Ah, tepuk tangan. Bener, setelah diurut bener. Kamu pinter, kamu insya Allah nanti kamu pinter. Kamu cita-citanya pengen jadi apa tadi? Dokter. Dokter, sini Bu Dokter. Namanya siapa tadi? Arina. Dokter Arina. Pinter kamu. Pinter. Kamu kalau manggil bapak apa ayah? Ayah. Namanya siapa ayahnya? Alfa. Ayah Alfa. Ilangane. Sing di. Sing di. Iku. Klambi ndi? Klambi apa? Warnane biru. Klambi biru kuwi. Kuwi ayahe sampean. Namanya Alfa. Heeh. Alfa siapa? Raro, Pak. Hah? Raro. Raro wis pokoke Alfa ngono ae. Lek manggil ibu apa? Ya ibu. Oh ya ibu, namanya ibu siapa? Nurul. Ibu Nurul. Iki lho Pak sing guyu kuwi lho Pak. Sing guyu nganggo jilbab warna apa? Pink. Oh sing pakai kacamata iku. Heeh. Kuwi ibu Nurul kuwi. Ayah Alfa ambek Bu Nurul cerewet cerewet mana? Ibu. Biasane nek cerewet piye ibu? Nek ngomeng. Lah iya. Nek ngomeng piye nek ngomeng biasane? Biasanya nek nilainya jeblok. Oh, nek nilainya Arina jeblok, ibu ngomeng. Yuk bener piye nek ngomengi piye? Sampean kok nilainya jeblok? Oh, piye? Langsung apa iki? Ngono ki sinau wae. Kok HP-nan wae. Mulane to sinau aja HP-nan wae. Nilainya jeblok ngene iki le, ngono, ngono. Nek ayah, ayah piye? Ayah ngomeng to ora? Ora. Berarti ayah sabar. Heeh. Saman seneng di ayah karo ibu. Karo-karo nih. Ah, tepuk tangan. Pinter iki, masyaallah, pinter. Nanti kamu pinter, gak apa-apa ibu ngomengi mergo sayang. Biasanya ibu ngomeng nek nilainya jeblok, terus nek apa nih? Nek apa ya? Nek piring dipecahno. Oh, sampean tau mecahno piring ya? Sengaja. Pas piye kok ora sengaja sampai pecah piringnya? Kebleset, Pak. Oh, kebreset. Terus piringnya pecah. Mm-mm. Ibu ngomeng. Heeh. Piye nek ngomeng? Piringnya kok iso mbok pecahno iki piye? Lah terus sampean jawab piye? Aku meneng kok, Pak. Ora wani bantah tapi diomengi meneh. Ora wani bantah diomengi meneh. Ya sampean ngomong, "Lah aku ora jarak to, Bu. Wong aku kebreset." Sampean ngomong. Rul Nurul, aja ngomengan. Mulane sampean ra iso lemu kaken diomengi karo ibu e. Sampe ra wani bantah, timbangane engko diomengi neh dek. Ngono. Sama nek ngaji sing ngulangi sinten nak? Bunila. Bunila, ngajine ten pundi? Kene iki, Pak. Lho, endi? Ndi? Iku lho. Kuwi yayasan. Heeh. Apa jenenge yayasane apa? Apa, Kak?
Yayasan apa jenenge? Husnuluna. Oh, Husnuluna. Saman nanggone yayasan iki kelas berapa? Sampai jilid berapa ngajine Quran? Juz amma. Oh, sampai juz amma sudah. Berapa iki duwe iki? Satu tuwae, Pak. Cah pinter. Seket wae nggih? Nggih. Nah, seket. Nek diparingi 100 purun mboten? Purun. Jare 50 wae. Nek kuwi nek dikeki ora apa-apa 100. Tapi nek 50 ya ora apa-apa to? Heeh. Nyapa sampean kok njaluk 50 wae kene apa? Ndah. Aku ndina dikeki 2 jajan. Piro? Piro biasane ibu nek maringi piro biasane? 5000. 5000 iki kanggo sekolah sak ngajine. Nggih. Berarti sekolahnya 3000, ngajine 2000. Ya, nek sekolah ya tak entekno, nek ngaji ya kuwi rasa jajan, mano omah wae. Hah? Nek ngaji rasa jajan mano omah wae. Alah, dadi dientekno nang sekolah nek ngaji rasa jajan mangan omah ae. Rul nurul. Wes ngaji rasa sangu, kok mangan omah ae ngono. Heeh. Jare ibu ngono. Ya. Masya Allah. Nurul. Enggak tambahi 100. Suwon, Mbah. Heh, iya, Nduk. Nggih. Matur suwon. Heh, sik. Duwike kuwi mbok pek dhewe to mbok pekekno Nurul kuwi engko. Tak enak ibuku ambek bapakku leh, Pak. Loh, terus sampeyan? Ya engko aku dienggo jajanku tok sekolah njo nambeli lho, Pak. Ngono berarti iki sampean paringno. Wis tak tambahi. Suwon, Pak. Wis. Salim. Wis. Masyaallah cah pinter iki.